Aku duduk ya. Ya udah duduk aja, biar bokongmu kanggo ya. Tak duduki lho Hah? Tak duduki lho. Tak tumpak neng. Arep numpaki sapa? Jaipong ora arep numpaki. Numpaki mbak iki ya? Moh. Wah seneng ngombe. Lah ora entuk. Ya aku gur takon lho. Arep nawani ngono. Iki wis tuane sing kaya ngene wae ora tau njaluk kok cah cilik njaluk. Lah aku takon lah apa arep nawani ngono. Apa kowe anggere weruh Tatin ngelakno apa piye? Mbah, ayo ditadai bareng-bareng. Sing penting saiki sekolah sik. Lah saiki mayang no, saiki mayang sik ora sekolah sik. Wayahe mayang kok sekolah. Karepmu. Wah wis karepku. Materi jalang ciliki piro to hukume?